Mas Aden Edi Jeki alamat dipun saking suntika pun sedaya sami nyakseni Kecamatan Juntinyoat Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati gumalang suarani kepirang sing ketebian kepirang sing ketebian lumakune ponggawa ketinggal sing ketebian sedaya sami nyakseni kangge ngormati bapak tuan rumah sekeluarga pilih wonten kelepatan nyuwun agung pangapura nyuwun jembar pangapunten maklum kula manusia biasa panggonan luput lan salah panggonan luput lan salah sedaya sedaya sami nyakseni sedaya sedaya sami mirengaken sang kuria maka awanan ngodak-ngodak dan yang sumbi bisa edan penasaran ayo yen durung laksana diri yen durung mah laksana diri kembang wijaya kesuman anane pulo Nusa Kambangan sejabane ngomah sejerone ngomah sejabane ngomah sejerone ngomah wong seneng pengeni sawang-sawangan lah jagat suwung kaya demi sintung kangemulamu gagudungan sambiaragas prakutu tilar badu jagat jembar kaya sintrunganmu namu kaya jagat pada melundang isi kaya jagat melu bela sungkawa bapak tuan rumah ibu tuan rumah kedi ibu tuan rumah kenatipun paribasakaken kaya badralan erawet yen badralan wulan irawan harane mendung ibu tuan rumah dewi si ditembangi bulan kang katutup maring mendung surem paribawane pikirane piyanggaku
Bapak tuan rumah sing hormati bapak tuan rumah sing mantak dari jalanan nurananarian laiki aku kaprintah mareng atasan Itajil Janatullo ibu tuan rumah sing mirengaken aku kautus maring rajane Paradang yang merkayangan sing maksudnya kon gawe huru hara ning anak putu ning Adam. mama tuan rumah Sebab Gusti Prabu Idajil Janatullo merasa kena dendam kang membara mareng Nabi Adam. Duh Sanalika waktu kang wis kepungkur bangsane setan dan yang merkayangan mundun sing suarga gara-gara anane Nabi Adam. Ulane priyanggaku kautus mareng Gusti Prabu Idajil Laknatullo kongkon goda manusia sing ora duweni iman kongkon gawe huru hara ning manusia manusia sing kongkon pada ibur karo batur kongkon pada perang karo kadang manusia awas becicing hati-hati sira. Kembang putih ning kilungan sing teliti hati-hati sing waspada laku lampani ora samar kelawan pangli kaya anak tuh mekane kesatria bagus wah mencorong kaya ulan keranginan saking penawat kidul jal malui halon dingin tumindamu sing telitilan hati-hati sing waspada mah laku lampani mama tuan rumah sareng ibu tuan rumah keding sareng sesepuh keding bapak casiman pinangkani bapak casiman pinangkani bapak tuan rumah dewek bapak casiman bapak casiman pinangkani bapak tuan rumah dewek sareng ibu dari nih keding ibu dari nih keding minangkani ibu tuan rumah jungkar saking panggonan melawat tuturi lima kuning ing Mas suku Riko. kedet ing netra sesuai mandat saking sinuhun sesembahan Sunan Jatipurba isun kongkon turun gunung kongkon memerangi amar makhluk lanahi muntar menegakkan kebenaran dan keadilan ada geng ternyata ada ing bumi tataran Pulau Jawa ada salah sejenis kejadian demi kejadian kang merembes anak ing Pulau Jawa ternyata ada salah sejenis roda nyawa kang arpan gawe onar
kang gawe arpan huru-hara anak ing wilayah Pulau Jawa. Mas Riko pinangkani penganten dewe. Roto Dedawa tekwas padagakan dening pribadi desun suaramu nganti sumbar-sumbar kebandekan laksana gledek kang nyamber ketiga. Apa maksud lan tujuanmu? Andung biang lep bocah badus kian sing dengarani ulam barani gebuk sida. Nokika pinangkani nok pengantin dewe. Kawerwana marang saliramu Iya. yen ora weruh ning prianggaku aku bangsane setan dan yang merkayangan. Aku kaula balane Gusti Prabu Idajil Laknatullah. Jenengane prianggaku Ditya Kalayaksa. Ayo siapa sih dah? Ditya Kalayaksa awakmu tiba anak ing Pulau Jawa atas dasar perintah saking maha gurumu Sing ditembangi Idajil Laknatullah. Pengen kenal maring diri pribadi desun isun kang ka asmara dan langlang buana satria kang mancak gelar anggulung mega isun manusane. Langlang buana sudah. Isun Langlang buana iya. kawerwana maring pribadimu. Apa mulane aku ngucap kaya gledeg kang mangsa ketiga weruah maring saliramu langlang buana. sing teliti ngati-ati. Aku kautus maring Gusti Prabu Idajil Laknatullah sing maksude kongkon melampiaskan rasa dendame Gusti Prabu Idajil Laknatullah. Sebab sanalika waktu kang wis kepungkur Gusti Prabu diusir saking swargane pangeran gara-gara anane Nabi Adam. Saiki aku arep bales dendam ning kabeh anak putu Adam. Nokika pengantin dewe. Ditya Kalayaksa Kenaparan sifat dendam ora bagus. Sifat dendam dilarang marang Gusti Allah. Termasuk awakmu ciptaan yang Gusti Allah. Termasuk isun ciptaan yang Gusti Allah. Ananging beda alam. Alamnya manusia ya manusia, alamnya bangsane penawungan ya penawungan. Jadi alangkah baiknya awakmu us agih miria anak ing alam kayangan dira Ditya Kalayaksa. Ladalah Sing teliti lan ngati-ati waspada mah laku lampane. Langlang buana Isun harap dadi batu sandungan saliramu, harap dadi penghalang tindakannya Kalayaksa. Wah, niscaya sila. Sing teliti Ditya Kalayaksa sepisan maning isun ngomong kelawan awakmu kelawan hati kang tulus wis age sira balik ning alam kayangan ira ketemu kelawan rajamu Idajil Laknatullah wis ajang ganggu maning kelawan bangsa ning manusia Ditya Kalayaksa. Rungu kaken langlang buana, Iya. tekadku wis bulat lan membaja.
ora bakal luntur kenang pitutur. Tekadku ora bakal sirna kenang piwara. Aku tetap manut lan miturut ning perintah Gusti Prabu Idajil Laknatullah kawerwana. Lamun sira bakal dadi batu sandungan kang seyogiane arep ngalang-alangi tumindake prianggaku, wah niscaya bakal mati sadurunge tekaning ajal sira. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kabeh makhluk kang sumrambah ning alam dunya kang duweni napas pasti bakal mati. Ananging kematian yang manusia sawiji cuman Allah Azza wa Jalla kang bisa menentukan ajal yang manusia. Lang buana isun wis diukur untung kelawan rugine sira. cilik lara gedene mati wis tak perhitungaken untung lan rugine titiang yaksa. Apa bliwedi prianggaku wong gede kaya gunung. Awakmu gede beli uli nambahi pribadine lang buana cilik ora lingong kok tak takar tak seret ning lemah dhuwur Sambat tadi aya sira lang buana. Sumber-sumber kemanikan sira kurang ajar saut untal malang sira. Wah, yen nurawani sing ngarep ayo sing guri lang buana. Wait, ayo semono-mono bae jare sira wong sakti. Iya ala yaksa. Kenapa Atas awakmu mumpuni wani gawe onar anak ing bumi Pulau Jawa. Ternyata kesaktianmu sangat mumpuni. Ada yang pribadi lang buana beli bakal mundur secekang. Sawangan, apakah bisa ning dampal tangan lang buana? Lang buana icip-icip wedang panas dibakakan lang buana. Iya, pusaka sigar penjalin kang bakal tak bakakan maring awakmu titiang kala yaksa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kula nyuwun karamate Gusti sedekut kesembahan kanggo menghancurkan segala amar makhluk nahi munkar. Iya. Kabule pada mendik sah. Biasanya keriskin murup, kin beli murup. Lakas teknik lakat aja. Oh, buta nanti mati, tak lenger. Kayak mah butanya karipan kepegelan menjadi panggung. But tangi, panggungnya lah kasing bongkar. Aduh, kepegelan rasanya. Wis wingi ning unjale ado kene ado maning. Aduh. Bot, seling durung. Eling durung. Idi mas. Mene bayar gamas. Masa suarane buta kayak suarane Banci Sukaratu siraku. Ih, sampean manggur-anggure kulaku dijoros-joros. Ya sirane nglawan sih ya joros. Sampai lemes kulaku mas. Wis ora pastine duwe lemes tenaga. Ya bonggan. Kayak lawe dicrub ning lengak kang mas. Bonggan sirane nglawan kelawan isun gitu ya yaksa. Mas, Ya. tegelan mene kali 5.000 bae. Mbok temen kok 5.000 kelarangan. Di nggo tuku tisu iki kulane teles. Telesoten sira maka udanan. Aduh ya mas. Ya. Mau ke arane ilmu apa mas? Sira ka mau ketek tibane pusaka sigar penjalin gitu ya Oh yaksa. pusaka kue Iya. mas. Arane pusaka apa kang mas? Keris sigar penjalin gitu ya yaksa. Duh sakti ya mas. Sakti mandraguna.
Wani lemes dedes dijoros karo keris sigar penjalin Kang Mas. Ya pasti Titiya Kalayaksa. Tulung gak Mas sampean gua jalok jaras joros ning anake wong sigar penjalin ku Mas. Yongan sira yang lawan kenang isun ya tek joros. Duh, aja-aja kulane telat tak dijoros ning sampean. Telat ku, to Mas. sirane apa kuno? Kang Mas. Ya, Kulane jaluk waras. tak warasaken ananging sira kudu janji lawan isun. Apa janjine Mas? Lamun isun merasakan sira kaya mau kaya bengen, sing penting sira aja ganggu maning lawan bangsa yang manusia, aja duweni sifat rasa dendam, aja duweni sifat iri dengki lawan bangsa yang manusia. Titiya Kalayaksa. Duh ya, apong-apongane demene wong ganteng kuake jalukane ya Mas. Kurang ajar. Duh, ya wis Sanggup? kulane sumpah ora bakal ganggu maning ning anak putune manusia. Yen ugane kaya mengonon bakal tak warasakan maring isun. Titiya Kalayaksa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Aduh. Wah. Raden Langlang Buana. Isun. Pancen kawilang satria kang mancak bumi belah mega wong sing wisakti kelawan mandraguna pribasan nurut tedas marang papak paluning pande tur kikirane ning gurinda Langlang Buana Isun. priangga ku ngucap sabta kulina jalma Sabta. yen sabta pitu Kulina. kulina lawas Jalma. jalma turunan Artine. priangga lawas sepitung turunan Iya. ora bakal wani kelawan turun manusia Langlang Buana. Yen ugane awakmu beli bakal wani lawan bangsa ne turun ning manusia, wis ageh balikan ning alam kayangan nira ning alas penalimungan. Titiya Kalayaksa. Langlang Buana Isun. ora gampang priangga mulih ning tempat panggunan. Iya. Aku njaluk di paipangan Langlang Buana. Aja melang mengko awakmu bakal tak paipangan bareng isun, bakal tak sangoni tumpeng kang poleng, Mong wis bosen. bakal kakayam kang mente, Oh dipangan yang kiri. kendik kang tutup bendong. Mong Apa kang jadi pejalukan bareng awakmu. Titiya Kalayaksa. akan dibeber gebere sing amba ya. Iya. Nomor siji pangane bangsa silam-silam siluman. Yen nana pejabat kang gede. Iya. Gelem duit rakyat cilik kuwen pangane kita. Berarti lamun ana pejabat sing tukang korupsi, kuwen panganira gawanan, kuwen gawe resah ning masyarakat cilik. Titiya Kalayaksa. Kang nomor loro Apa maning? laman nana bocah lanang lan wadon Iya. kang durung mukrime Iya. tuli gelem yesan kuwen nempan kita. Bangor. Ayo Ya wis bokatan narsing kaya kononan gawanan pangan sira sebab gawe mesun. Titiya Kalayaksa. kang Waduh. nomor teluan namane Apa maning? mene kupinge tak bisiki. Buta ganjen kuno. Oh iya. Oh Sira pengen balik jaluk udud. iya Udud surtu. mong alep Udud jinggo. mong wangur Wayang. pait NB. kanggo tukang suling Hari kudu udud apa sira nek? sing ana tulisane. Klobot gambar bagong. Wah bocah oos kuno. Oh iya. Masa ya kelobot dalang ngempot kelobot mantak kempot pipine. Ana beli Sira nek jaluk udud apa? sing ana tulisane 2 3 4. Oh Ji Samsu. Nah Pirang bungkus jaluk ke? ngitung panjak karo Panjak kaya sinden. napira? Panjak kaya ana 5 sinden siji. Berarti 6 bungkus. Ji Ayo. Samsu 6 bungkus, lamun sira wis tak pai rokok Ji Samsu 6 bungkus, sira beli bakal ganggu maning ning hajate Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Aku rawani Langlang Buana.
Yen nugane kaya mengkono mengkobang altak jaluk akan rokok di Samsu 6 bungkus. Sing penting sira aja ganggu hajatane ibu tuan rumah lan bapak tuan rumah sing lagi hajatan di tiak kalayaksa. Beniaga. Apa sih? Hari ningsur panggung ana bocah wadon sapa ayo. Ayo. Wampan kita si Rocky. Ayo. Ning posor panggung ana wong wadon nek sapa yo. Aja sasiwo iki. Bocah cilik tak gede, Pak. Nyebut bocah cilik tak gede. Bocah imut-imut. Oh, cilik tak. Iya. Wis weruh lah. Ya. Bocah nonton kan. Bocah tua bakul gendong-gendong tas cilik. Ayo. Ya wis lang-lang buaya. Ora kasuwen. Aku arep mulih tempat panggonan Handum Basuki Angdum Mulya Jati katinggal karilang lang buana. sing hati-hati tak jurung kelawan pendonga sepamitmu di tiak kalayaksa. Kedung sebutane kok. Blikaton kana. Duh, bener saujare pangandikane Sunan Jati Purba. Kanggo memerangi amar mahruf lanan munkar, ora semudah kanggo membalikan telapak tangan. Adaging pribadi lang buana sanalika semboyan isun dan gojog barikan salatian takwa. Ando ini semboyan sura dira jajaning lebur dening pangastuti. Saiki wani, besok wani, kapan pun wani. Sesembahan sampun ketangguhan, lang buana agung palamarta. Wis balik. Nah, nyerupa tadi sanurip.